Kata bola ngusunge tekan ngesor kono bola. Hah? Asepilno karo premane Sembelawang ngusunge tekan kono. Aduh kono bola. Aduh ning atimu padahal nggone lunyune kaya ngono ya to. Lunyu bola lunyu, lunyu lunyu. Lunyu-lunyu ya kudu dipeneki bola karena apa? Kabeh mbutuhke ya to, kabeh mbutuhke. Jadi nek sing panjenengan ingin bergabung ya sabar, heeh, kadung butuhne. Iki sudah berusaha pokoknya, sudah berusaha semaksimal mungkin, bos kentaan waktu ngono kuwi ya lala, wis pokoke banyu bening lara. Pokoke diupayakan selalu, diupayakan mlunco nang atimu pokoke. Iki semene iki medhun rono kabeh. Rono sik rono kuwi, terus kena dalan rono terus. Aduh pokoke ngasek glundung-glundung iki nek anu lho tak culke tekan kene iki. Glundung tekan kono lho, glundung bola. Ngono. Karo premane Sembelawang, Mas Arep tau mangku bumi. Ha. Ganteng ta bola. Kandhen ngeser ya monggo ora apa-apa, ngeser-ngeser ngono ora apa. Ya oke celuki Om, banyu Om. Oke, seramar luncur ya. Ya ngono sik, tak garap sik.